banyu suci Perwitasari kalian sampeyan iku senajana nanging sang ruci Bathara ya sang dewa ruci. Sampeyan entuk banyu suci Perwitasari niku amarga kapercayaane sampeyan kalian Durna niku gedhe. Asine Durna niku ajeng diomongaken sampeyan teng tengah segara ben mati sik aja-aja patih Sangkuni. Wah, urip Dimas urip Widoro tak gagas sapa sik ditandake bacang kuwi bener ah. Nah ya itu bro tak gagas sik diomongke batu itu bener. Woi Widoro tak gagas sik diomongi bako itu bener. Wah kepiye masih wae sing nglawan para Sata Kurawa utawi murite nek orang nek Durna orang gawa Sata Kurawa tandane tuh ya mesti gawa murite jadi ora ditandang ngaturono para anak-anaknya karo Setyaki. Yuk ngono aku manut Bro siap nang luar kedaton yo aku manut